sayang mubeng miterangganku golek ora krasa esok awan nganti bengi iman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang kegancangan tak rindik saka kadewan sarwi ngoceh dheweke ngale pencokan komeng seret ireng tak sawang katon manisen iba bunga yen kelakon dadi duwe ora bakal atiku kagiwang liyan yen si podang andudut ati kepranan naramanda atiku sansaya dadang tak srenani son bekat bulu tependo yo Wahyu Mangga Basik komeng seret ireng tak sawang katon manise iba bunga yen kelakon dadi duwe arep bakal atiku kagiwang liyan yen si podang andudut ati kepranan naramanda atiku sayang badro tak srenani sanabikan bulu tependo alhamdulillah terang ya Allah. Alhamdulillah Sam. Kono aku mang berpikiran loh sayang. Berpikiran. Lah udahnya gak mandek-mandek re. Tapi kan kowe ning jero omah re. Aku ning teras ketampu ya Dek. Kok talang. Manawa reti nek kowe urung atus dadi nek ditampuni. Ora kok beratus aku
aku sob nimbal terus aku gak tau mulai. Saya sudah Dek Iqbal ya. Dek Iqbal. Ya wah ganteng sekali ketok gagan numpak jaran. Jarane ngono iku lanang apa wedok sih? Sing numpak lanang biasanya ya Apa? jarane terus Ayo. Aja sok tahu kowe lo ya. ora ketok so. Engko tilik ya, engko Tak tilik ya. tiliki ketok ya napa ora. Wilujeng siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sibuk piyambak nggih Bu nggih. Mergo nyawangi Dek Iqbal mesti niki saking mung tuane simbah-simbahe iki do seneng kabeh. Alhamdulillah matur sembah nyuwun Mas Rudi. Mas Rudi. Mbak Dwi nggih. Mbak Dwi. Sampun nimbali kula sak kanca. Niki nggih sarimbit niki nggih. Nggih. Walah luar biasa. Senom-nom ya, Sa? Mergo rezekine luwah-luweh saged nimbali Wahyu Manggala kanggo acarane ingkang putra. Dek apa? Dek Anando Dek Anando Iqbal Pratama. Semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Buang sengkolone mugi-mugi sehat seger waras. Nggih. Tambah pinter, sekolahnya pinter ngajine. Tansah ngabekti marang wong tuane. Nggih. Mbak Dwi Mas Rudi ya semoga harmoni selalu. Wis duwe adik apa urung Dek Iqbal sih? Durung. Dereng. Muga-muga gendeng duwe adik ya Mbak Dwi ya. Heeh jare Mbak Dwi. Wajib Mas bersunat kudune yen di adik. Duwe adik ya saya sapa ngerti engko nek duwe adik tenan. Syukurane nanggap Wahyu Manggala neh. Cocok Mbak Dwi. Mergo suwi gak sowan wonten berengan ya saya. Sawi Wis 2 tahun apa 3 tahun ya lalu. Suwi po nganti lali aku. Egal dawa. Wis bolak-balik ya gak apa-apa. Istirahat sejenak. Oke, karena Dek Iqbal sudah diarak, kan wes gak kerungu, ting tung ting tung ting tung. Coba aku sing genten mau kono Mas, ting tung ting tung ting tung. Enggak mah. Ayo. Gak. Bercanda, Ma. Ma. Iki awak dhewe wis kepotong pirang menit coba. Terus untuk lagu papat iki mau. Lah iya mulane to nek biasane pancen wis umume awak dhewe sono timbrangan nang galdo nang ngablak mesti acara nek sunatan sing sunat ya diarak kaya ngene ngubengi desane ben seneng. Monggo Pak De sebulah walu orek-orek. Tak kira Pak De mbak ngarak sih. Sunat saking Mbak Kakung ndolokan niki saking ndolokan. Wah, rawuh Mbak. Karo Om.
ning ngendi Mbak Emang? Ing saking Dolokan, kok kati ngaran Janur Gunung, dugi Timbrangan Mbak Kagem. Rada erek ya, Cin. Metu mantingan mau ya, Cin. Metu mantingan. Mubeng blora. Mubeng blora, metu sulang ya Metu sulang. Banget mubeng blora. Aku gak patek dong. Jangan, emang metu ndi? Gak roh, aku kan sleeping Oh, is iya. beauty. Tidur cantik. Iya. Apa itu? Mana masa? Nggih sampun katren wonten Tayuban 10.8 rek orek. Niki ugi wonten pambuhan saking Kang Masih, Ome. Liwong dikoplo Masih. Nggih, monggo langsung katuran. Niki saking tuan rumah mboten wonten pamundutan nggih. Napa saking ibu-ibu ada request lagu napa mboten nggih? Mboten nggih, mboten nggih. Ya wis, nek mboten nggih ayo Mas Liwong Mas. Cus. Asik. Beri nyanyi. Hey, Exotic. Ya ya yo, ya ya yo. Sepisah ketemu wong bengkong dadi lagu nggodho ati rinten siang ayo bagi bebas asik gitar jadi cengoroko segede koyok sarolek bareng saya dipilih. Ayo Mas. Sabtu
nek di sawang-sawang nek kok sandang panganggone iki koyo bos ya, Dik. Heeh. Bos wedhus, bos sapi ngono kuwi ya, Dik. Blantik-blantik ngono kuwi ya. Persis. Nggih matur suwun nggih sawerane bosku. Badhe tanduk lagu melih napa mboten? Apa Mbak Yu? Apa sabar? Iya tak enteni aku tetep sabar Mbak Yu. Tetep dinteni awak dhewe diparingi ya, Ron. Tetep dinteni, aku tak sabar ae gak apa-apa. Maksudnya ora sabar ngono, Rom. Lah apa neh? Lah Jujur iki lho. lagu. Kasil saka sabarku Mbak Kakung ya Allah. Mbak Kakung kuwi jalukane sing cilik ta Nggih, ya Mbak. Allah ya Allah. Perawan Kalimantan. Mbak Nggih, nganu matur ya, Dik. suwun. Apa, Rom? Untune urung tukul. Wis gugah iku wis sepo? Wis sepot Mbak. Lah aku sing sakno mek gugah kabeh ngene kok. Bapake niki bos nggih. Ya Emang Allah. mirip ya, Sang? Mirip sayang. Ya monggo katuran wonten anu Mas. Perawan Kalimantan Kalimantan. langsung gaspol iki pokoke. Cus. Monggo cus. Ngene Bang Asri kuwi lho. Apa Mbak? Oke baik. Apa Mbak? Selingkuh. Hah? Saking Bang Asri, tembangnya sembarang. Padang kuning. Dek wau sampun. Wes. Sampun nih, padang kuningnya sampun. Kasus nyata. Siap. Apa selingkuh? Pak Bos. Wangi tansah kelingan Rawan ayu Kalimantan Mantal kuling tak sayang-sayang Nganti koyo wong kedanan Pada mas tutu nongko Biyen cedak rawani kondo Ning opo sliramu lunga Ninggal mulera kondo-kondo Ayo bos habiskan bos. Saben dino aku ngalamun Tekan omah atiku bingung Jane tresno rawan minembung Rasane koyo wong Wangi-wangi banyune sabun Tak rewangi atus kungkum Tresnaku rapakku alum Tak anteni yen masih kurung Aduh, ama abang aduh Hatiku rindu, kangen tenanan Kang Masku pulang, Kang Masku mulih Ning tanah seberang Asik. Aduh, ama abang aduh Hatiku rindu, kangen tenanan Kang Masku pulang, Kang Masku mulih Ning tanah seberang Ninge banyu Kalimantan Biyen sing tak ombe sayang Ngelingake nalika biyen kenalan Rino wangi tansah kelingan Lawan ayu Kalimantan Pantal kuling tak sayang-sayang Nganti koyo wong kedanan Wangi-wangi banyune sabun Tak rewangi atus kungkum Tresnaku rapakku alum Tak anteni yen Kang Mas kurung
wis menghilang entah kemana nggih. Sing penting lagunya sudah dikasih. Yuk, ngaturi tembang-tembang sing sudah masuk. Saking pasukan ibu-ibu juga mbak-mbak wonten ngajeng ada sabar Mas. Sabar. Sing aduh sayang ngapuntene saestu iku kan. Ya betul. Ya awal lagu iku Gaul kangenan ya, Rom, ibu-ibu ya. ya Jin ya. Ya wis ayo diatur yuk. Ayo ya. Ayo nyanyi. Nyanyi. Sapa kok Sembarang. anti-ani ngono kowe muni? Nyanyi ya. Oh, tak kira ani mbok kon nyanyi. Aja marah saya mripate nyekel duten ayo. Ayo saya nyanyi saya. Yuk. Juga spesial yang lagi nonton streaming. Selamat sore. Wasai. Wey.
wonten sabar. Sabar tenan. Ngos-ngosan ya, Dek ya. Ya kan soalnya kita kan dangdut banget. Dangdut banget, Iya aku suka dong. banget nek kendengannya Mas PS ngono kuwi ya, Iya, Jin. suka Mari banget. semangat. Apa neh nyawang wong tuku es ngene iki mari seger kudu ae Ah, ya. iya Wildane kuwi mingi-mingi wong sing lho malah diuyom lho, malah disedot. Iya, Mbah. Karo ibu-ibu yang darat mang nggawa soto barang Mbak Iin ngene ku Iya. aku marai kepengen soto. Marai ngene kepengen ku. aku ya kepengen nok Rom. Nanging soto iku apane Siti? Kowe sing roh kok malah takok aku. Aku pengalamanku gak patek dong, Adek. Aku iki ya urung dong ya, Rom. Wong aku ku termasuk golongan piye ya Dek sekolahku Apa? pedet dalan kok sayang lulusan SMP tok beda karo kowe Mbak Iin. Jelas kok dak rata lulus aku apa? Iya masih aku saiki ngetoprak mbiyen kan nganu lulusane titelmu wae SPDM. Aku mbek aku ngetoprak lah iki aku kuliah kok, Mbak. SPDMM ya, Cin. Dono artine SPDMM apa dono? Kok indah kalola kok so. Sekolah pedodel mergo meteng. Aran. Piye? Meneng ae nek iku. Lah kan dhewe ora meteng dhisik to, Dek. Meteng sik. Ya. Lho kok elek men aku kok meteng sik. Wong aku ya ora bisik lagi meteng. Nyit-nyit lagi meteng aku lho. Ya, Pak. Cah iki kok tekan ndi maksudnya? Lah aku kabarani meteng sik ora trimo aku. Aku ora bisik lagi meteng kok. Lah kowe langsung ape duwe anak ra meteng dhisik. Iya ya Rom. Cuma procot ngono. Iya meteng sik aku berarti. Iya iya bener kuwe kok Rom. Tapi lek dia manggone ndara meteng kabeh sik ngono. Iya bener meteng kabeh sik. Lagian mana ya Rom ya. Lah iya senengane kok iso. SPDMM ya. Iya sing penting Nggih sampun ya. tiwas aku bangga indah kalola jeble lulusane. Pendidikan master nganu ngono kok. Tak kira ngono mah jeble sekolah pedotel mergo meteng. Ayo dilanjut. Kasunyatan Mbak Ngaseri. Iya kasunyatan kok ana seminggu saking Pak Bos. Monggo Mas Mbak kasunyatan. Mia kasunyatan. Mas Rudi gak apa njaluk lagu? Gak, ya wes ah. Mas Rudi gak genteni ngundang kakak. Piye leh Rom? Piye leh Rom? Besok dak ya dine Rudi Tak tukang warai sing kendang. bener. Piye? Aja kleru nek Mas Rudi gak ngenteni kakak am kleru. Piye? Mas Rudi gak nang rumah sakit. Nyapa? Mbak Ambe kan sakit to saya. Oh iya tile Mbah Hambe aja lali kon tile Mbah Hambe lho ya. Gak apa-apa. Mbah Hambe sakit to dibrek. Dinggo hiburan bendang mangkat ngene-ngene jarene wis kan. Ya. Monggo Mas. Kasunyatan. Sapa ngerti Mas Rudi merangkap dadi security rumah sakit ya? Nyanyi. Mas Rudi sing duwe gawe lho ya. Marai aku pikiran ae iki. Serli. Mana anakku ya? Wah, anakku, mama mangkat lho, Nduk. Say. Mama gak banget deh. Ora gampang nompo lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nompo kasuyataning tresno. Sumending wong liya. Jawa. Weh. Ora aku wis ninggalke sliramu.
Sun tresno kang sanyata ngomong siji kanggo sira Oke, thank you deh kalau begitu. Wonten kasunyatan sampun nggih. Titipannya Mbak Ngasri menika. Sampun. Ya wes. Ngono meningkat waktu sayang. Wonten ngono Mas selingkuh. Sak lagu ya. Sak lagu apa? Aku manut aku. Heeh. Mang keterak mang wektune nganti 15 Terus, menit. kan ini patang lagu mang wis entuk kok. Lah iya wis gak apa-apa. Nek ngono ngenteni ponakane ya, Nggih, Cin. bonus. Engko bengi dilanjut nang Taman Sari dolanan. Nggih, monggo. ya. Abang sing nembang iya pesek Iya napa sanese? dong. Oh ya wis, yuk sek cekel sek. Ya. Karek kowe ya wis. Yuk monggo. Selingkuh karo ngenteni Dek Cempluk ya. Dek Cempluk. Pak Bos. Ayo goyange asik. Asoy. Asik, Wahyu Manggolo geng Bali. Waduh.
rae ndek cemplek iku rada sudarungan kae. Salagu Mas, karo ngenteni iku barengane ben tekan kabeh ya. Bonus ya, aku tak nyanyi ya. Cinta hanya sekali Mas. Wah. Aku nek nyanyi apa-apa kok semprong gak tau setuju iki gene to jane. Kurang ajar kau Bambang. Ya wis kono karepem apa ya penak ya Mas. Barengan rene longan. Pak Bambang Mas sing kerasa. Ferguson jangan begitu Pak Bambang. Apa Pak Bambang? Pak Bambang njaluk lagu apa ora? Barengan. Lanjut wis. Ya wis gak sida nek ngono. Iki perjalanan apa piye ya cemplak? Ya cempluk iku terae kudu tak uni. Ya wis di bonus kok sah. Sidarondo wis. Sidarondo. Kuda lumping alo. Isa. Duh, ya indah bareng. Kak situ Sidarondo. Sidarondo ya Mas, tak tunggu ya Mas, jus. Iya suwi aku mbok